nyontokno atine Sri Asih nek pas yakin wis jengkelan ana niki. Bakal jengkelan maju siji pokok siji. Sayembara diwiwiti. Siji-siji maju yo masih yakin ngadepi.
Waduh. Sewani, Ampun. ayo, sikil. Hai. Sewani kowe? Wani Kak Mas. Orang bisa. Nyepelekno aku. Yang tumomo pusakaku. Ojo pamer tak nyari kopi. Ya. Oye, kowe kok ora tedas ki opo? Apa perkara tuwekku? Ora. Patenan sian. Pateni sik. Kowe mati saiki apa sesuk? Yen kowe tedak. Ulung, Pak. Muridmu wis akeh ora tumomo. Aku anake. San. Kandeng anakmu ora tegas. Kepeksa aku sing pirang. Apa? Wangawe. Tambah nono jimat kebatuyan. Kamas. Yai, jas. Kamas. Kamu deh aku. Angkat. Iya. Aku percaya. Para bupati kae padha kalah ngadepi lawanku. Yo. Nanging Joko Sindu dudu bupati sing kalah lawan kowe kae. Kowe wani jajal-jajal karo Wasi Aking? Wis mau pikir? Wis, Yen kowe wis mau pikir tentokno. Ayo. Nek papan kene. Hei, ngapusi kowe ya. Maju kowe. Ora apa-apa kowe. yo milih. Hei, yo. Jawa situ. Yen sayembara iki nganggo atos sing balung kandeling kulit. 2 sasi 3 sasi bakal rampung. Sayembara iki kowe bakal tak jak balapan mlayu. Sayembara playon. Iya. Kowe ngerti wit mau ni sing gedhe
kae. Mengko sing teko wit mauni dhisik kae bakal menang sayembara iki. Iya. Duit saka ndi? Saka kene. Ya sing itu ki kuwi apa aku? Sing itu kowe aku sing sayembara kowe kok. Ya. Hitungane piye lho? 1, 2, 3. Piye? Wis sing itu iki kowe. Lah suwe hitung kuwe ngono kok. Baleni. 1, 2, 3. Durung hitungan 3 kowe wis mlayu. Nek kok jajal jalan kok Joko Sindu. Aku ngecakke Haji Saip angin kuwirangan kowe. Aku mesti sing menang. Joko Sindu tak apusi, hitungan nurung tekan 3 aku wis mlayu dhisik. Apa? Kowe kok wis nek kene, Ndu? Kowe apa kowe mau numpak grek ya? Lah kok dadak wis tekan kene kok mongko mlayune sik aku. Lho, ngono kuwi ateges aku duweni kaseten. Kowe duweni kasetan. Iki kowe menang, nanging ana sayembara siji meneh. Isih ono nek. Iya, Apa saya baramu? angkat junjung. Sing tegese Yen kowe iso junjung aku, kowe bakal menang sayembara iki. Nanging nek aku ora kuat junjung awakmu, aku ngakoni kalah. oh ngono. Iya, Sing diangkat luwih dhisik sapa? aku. Aku apa kowe? Kowe tak angkat dhisik? Iya, Apa kowe ngangkat aku dhisik? kowe ngangkat aku dhisik, kok aku genden ngangkat kowe. Lho, Aja tak balik. iki aja bingung wong ah. Aku lah ya bingung ora tau lakon-lakon iki kok. Sing diangkat kowe dhisik apa aku dhisik? Sut sing adil sut. Kowe sik apa aku sik? Ngono. Iya. Kok kowe piye? Aku kok kene. Ngono. Iya. Wes ayo. Aku kalah. Gajah karo semut iki kalah karo semut. Berarti gajah kalah Gajah karo. kalah. Aku jujur kowe dhisik. Iku. Ya. Katokmu kok pesing. Ora tau diubah iki. Hai. Urung kok ngene mudat-mudat ae. Sekti kowe. Aku percaya aku ora pat jujur kowe. Nanging kowe urung nyoba ngangkat aku. Lho awak semono gedhe ngangkat awak ora kuat. Sik kolorku ape coplok. Nek Tak kenakne sik. nek ngangkat kowe, aku iku ora usah nganggo tangan loro. Ngangkat piye? Aja sumbar Joko Sindu. Kandhani ra nganti. Hajalan. Iya, tanganmu mau lebokno medhur. Ora, angkat kakakmu bejet. Tangan mau lebokno nek jero yo ngir-kir aku. Ya! Percaya, aku percaya Joko Sindu. Nek kowe durung marem iso sayembara apa sayembara? Ana sayembara siji kas. Apa? Yen kowe iso bedheki iki. Iki begar apa mingkup? Ayo, iki begar apa mingkup? Ayo sing jujur ya. Iya, begar apa mingkup? Begal Mingkup. belum sehat. Begal apa mingkup? Begar apa mingkup? Begal karo mingkup. Ora takokno. Gojek Piye? Joko Sindu, aku percaya yen kowe sing menang sayembara iki. Assalamualaikum. Bapak mlakumu kok wis ngono ya, Pak? Mlaku sing apik ngono lho, Pak. Ngene-ngene lho. Wong tuwa iki ya ngene. Pak. Wasiating njaluk sepura. Ya. Wasiating
dadekno bombonge wong tuwa, Cung. Wong sing gelem ngakoni karo kekalahane dhewe. Iya, Pak. Ya, ora ketang kowe cah desa. Ning duweni watak kaya wataking satriya ya kaya kowe. Tegese kowe wis ana sing ngalahke. Sing ngalahke kowe nom-noman iki. Joko Sindu. Nek ngono atimu Sriasih dadi bojo lan jodone Joko Sindu. Kaya kene iki pasinaon urip kanggo anakku lanang wasiate yo le yo. Nggih, Pak. Dadi menungso kuwi ora ketang kowe duwe kaluwihan, ora ketang kowe duwe kebisan. Nanging aja rumangsa bisa rumangsa. Ya. Mergo apa? Tetembungane najan kulon kayadok, nanging sak kulone kulon iki ana kulon. Langit kae dhuwur nanging sak dhuwure langit iki ana langit. Contone kaya kowe sadurunge ana sing nyalano saka rumangsamu kowe wong sing paling menangan. Ning nyatane ana sing ngalahno kowe. Meneng sik. Nah, bener jenenge sampean iki Joko Sindu. Nggih, kula Joko Sindu. Tenan. Nggih, kula Joko Sindu. Ya nuwun sewu ya nak ya. Jenenge wong tuwa iki kok grayang-grayang karo uriping liyane iki ora. Nanging katitik saka lagak lagu lagian nek Joko Sindu aku kok ora patek percaya. Lah omah endi? Kula niki bocah kleyang kabur kanginan. Lah saya ora percaya. Ora percaya. Mbok sampean iki bloko wae, jujur, ora usah nutup-nutupi marang jati diri. Pangapunten, Pak. Lah, Kul sampean Mas Kito tenan. Panjen Joko Sindu menika namung nami samaran. Sejatosipun kula menika Prabu Sindu Negara Nalendra saking Tanjung Anom. sinuwun Prabu Sindu. Sinuwun. Kula menika namung kawula alit parandene panjenengan menika sesembahan agung wonten ing Tanjung Anom. Lho, Ya, Pak. Nek ora sesembahan, ora bakal ngalahno wasiate. bener. Ora nyono ora ngira jebule mung anake sayembara. Ketemune kok dadi apik. Sing kowe aku wong desa kok iso adu arep karo ratu. Saya adimu. Sinuwun. Kula, Pak. Krana panjenengan ingkang saged pupu sayembara toya agung gaduhanipun anak kula Sriasih sawetahipun kula pasrahaken dhumateng panjenengan. Ngaten nggih, Pak. Nggih. Sasampunipun Sriasih menika panjenengan pasrahaken dhateng kula. Nggih. Benjang badhe kula singkakaken ngaluhur wonten ing kateng Tanjung Anom. Kula panjenengan sedaya minangka dados pasiksen. Nami Sriasih badhe kula bucal, badhe kula gantos nami Ada Negro. Ada negro. Lah terus kersanipun menapa panjenengan kepareng katrem wonten ing desa? Menapa kados pundi? Pangapuntenipun, sekarang selak dados pangantuanipun kawula wonten ing Tanjung Anom, kepareng kula nyuwun pamit. Kula dipun wonten ing Tanjung Anom. Ada negro nggih badhe tiba ya. Nyumanggaken kula lungaken tangan kalih. Bapak, kula nyuwun pamit kalih Ya, panjenengan. mbok menawa iki bejamu. Ning eling-eling ya, Nduk ya. Wong arep urip mulya kuwi mesti nglangkai coba.
mergo kowe tenemu bojo lan jodohmu bakale cobamu gedhe. Awo waton uripmu sawutuwe mbok pasrahake karo sing gawe urip. Abuta kaya ngapa pacobaan tetep bakal bisa tok langkahi ngono ya. Ya wis kono Dek. Oh iya. Kadang masih aku. Sing hati-hati. Aji jaluk pamit karo sampeyan. Sampun-sampun pareng kula nyuwun pamit. Monggo, monggo. Lanjut piye, Pak? Adimu wis entuk bojo. Wis entuk bojo. Saiki kari kowe. Kowe rapi ta ora? Yen adikku wedok, ayo